muta'allimi ing atase santri apa asolahu gawe bagus. Santri ku wajib berbuat bagus ya. Berbuat bagus wis wajib selama iki mang posisine jeh nyantri. Wa taqwa lan duweni rasa takwa, duweni rasa wedi wajib santri ku mang. Takwaan ku wajib. Fa innal ilma mongko sak temene ilmu iku layah sulu ora bakal hasil apa ilmu illa biha kejaba kelawan shalah lan takwa. Ilmu itu tidak akan bisa diperoleh santri tersebut jika santri tersebut tidak memiliki shalah dan tidak memiliki takwa. Akeh wong nyantri tapi muleh nyantri sik tetep goblok. Mergo nalikane ini pondok dhek gak duwe shalah, gak gelem berbuat bagus, wa takwalan ora takwa. Ora wedi karo aturan pondok, ya ora wedi karo pangeran wis ora wedi sembarang dingae pokoke. Fa innal ilma monggo sak temene ilmu al hasila kang hasil bil fiskhi kelawan fasik wal fujur lan lacut iku layang fa ora bakal manfaati apa ilmu sahibau ing wong kang duweni ilmu. Mergo ilmu yang dihasilkan dengan cara fasik dan lacut itu tidak akan bisa memberi manfaat kepada orang yang memperoleh ilmu tersebut. Wala yukhlisuhu lan yo ora bisa nyelametake santri mang apa ilmu min dulumatil jali saking kebodohan. Saking tetapnya kebodohan. Jadi tidak akan bisa menyelamatkan santri dari kebodohan. Mergo oleh ngasilno ilmu dengan cara fasik dan fujur. Bal yajibu balik wajib alaihi ing atase santri apa ayak malah yen to nglakoni sapa santri bima kelawan barang alima kang ngerti sapa santri kan. Fa inna talibah mongko sak temene luru ilmu iku man wong alladzi izdada kang nalikane nambah-nambah apa ilmuhu ilmune man isdada mongko tambah apa takwahu ketakwaane menungso ketakwaane santri hatta yakuna hingga ana sapa santri bidaro ini ing dalem donya lan akhirat iku minal faizina termasuk golongane wong kang bejo kabeh. Jadi wong golek ilmu tengere wong golek ilmu iku nak ilmune iku tambah kok ketakwaane tambah mongko ya bakal dadi wong sing bejo ning donya ya ning akhirat ya. Lho ilmune tambah tapi ketakwaane kok gak tambah ya ora bakal dadi wong sing bejo. Ketakwaane tambah ilmune gak tambah ya ora bakal dadi wong sing bejo. Dadi santri iku bakal dadi wong sing bejo nak ilmune tambah ya ketakwaane tambah ya. Asyukru alal ilmi utawi nerangake syukur alal ilmi ing atase ilmu. Wajibulan wajib alih ing atase santri apa asyukru syukur lima maring perkara khasola kang hasil apa malahu tumrape muta'alim minal ilmi bayane ilmu. Dadi santri ku kudu duwe rasa syukur sak pira apalane awake dhewe mbok ra ketang 2 bet ra ketang 3 bet kudu disyukuri. Qala Abu Hanifah rahimahullah taala innama adraktul ilma angin pestine nemu sapa ingsun al ilma ing ilmu bil juhdi kelawan temenanan wa syukri lan syukur. Palamma fahimtuhu mongko nalikane paham sapa ingsun ing ilmu wa faqtahu lan kandhek sapa ingsun ing ilmu ala ilmin ing atase ilmu kultu mongko ngucap sapa ingsun alhamdulillah fasdat mongko tambah apa ilmu ing
ingsun. Dawuh Imam Abu Hanifah. Jadi nalikane Imam Abu Hanifah iku golek ilmu, mbuh apal sak pira wae, mbuh paham sak pira wae, Imam Abu Hanifah ini selalu syukur dengan apa yang dihasilkan ketika belajar. Loh, mergo rasa syukure Imam Abu Hanifah mang fasdada ilmi, diparingi tambah-tambah ilmune, diparingi tambah-tambah pemahamane.